Assalamualaikum, ketemu mani neng channel Masak Poso Jowo Dinner Channel. Saiki aku arep nggawe brownies panggang jadul. Brownies sing tak gawe iki brownies jadul, kaya sing didol ndek toko-toko kue pirang-pirangane taun kepungkur. Teksture padat, renyah lan lembut jerone. Permukaane ora kinclong, koyok brownies-brownies sing saiki. Lan rasa brownies jadul iki legi lan nyoklat banget. Sing penasaran, ayo disimak cara nggawene. Bahan lan cara nggawene. Sing sepisan 230 gram coklat batang. Aku nganggo coklat merek Colata. Diirisi. Lan diteleh ndek baskom. Saterusé dicampur petang sendok lengo. Pitung puluh limo gram margarin utawa butter. Banjur diteleh ndek panci sing isine banyu umop, lan diudek nganti meleleh. Mari ngono ndok telu. Dicampur 17 sendok gula alus utawa gula sing di blender. Diublek nganti gulane bener-bener larut. Banjur campuran coklat mau dicemplungin dek kini lan diublek maneh. Sak terusnya 15 sendok glepung terigu. Takerane sendok koyok ngono mau, ora peres lan ora munjung. Dicampur 3 sendok coklat bubuk. Diayak neng dhuwur adonan. Lan dicocok-cocok ben glepunge ora mbletuki. Banjur diuplek maneh nganti rata. Lan ketoke adonane kental lan abot. Mari ngono disiapne loyang, diolesi margarin lan dhuwure diwehi kertas roti. Banjur adonane ditumplek-plek ndek ke loyang. Lek wis ditumplek kabeh lan dikoreti, banjur diratakne adonane ndek loyang lan diketek-ketek beberapa kali. Banjur dhuwure diwehi topping. Iki tak wehi topping almond. Mari ngono di oven kurang luwih 35 menit. Disesuaikne karo ovene dhewe-dhewe ya. Kaya ngene iki yen adonan brownies wis mateng. Rasa brownies iki nyoklat banget, tapi legine ora enek. Aku luwih seneng gawe brownies panggang sing jadul kaya ngene. Sampun kesupen dipuntulek subscribe, like, dan komen. Matur nuwun. Wassalamualaikum.